Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib lan dadekno sira Muhammad nggih, ij'al tegese dadekno sira lahum maring kaum matalan ing perumpamaan. Perumpamaan paling penting nggih, termasuk perumpamaan air seperti ilmu kaya sing diterangno ning gone daurah nika. Dadi perumpamaan memang penting sekali. Dadi Allah itu selalu membuat perumpamaan ya. Ashabal qaryati ing penduduk negara nggih, penduduk desa kan penduduk negara. Intokiyah, jadi penduduk negara itu jenenge Intokiyah. Intokiyah Yunani insyaallah. Jadi perumpamaane ning gone penduduk Intokiyah yakni Yunani nggih. Ilja'ahum nalikane teka hum ilja'a nalikane teka ha ing ashabul qaryah nggih, teka ning gone penduduk negeri mau. Sinten al-mursaluna pira-pira utusan. Dadi rusuli Isa tegese utusane Nabi Isa. Tapi Nabi Isa iku pernah ngutus utusan nggih, 2 orang utusan ning gone Intokiyah yaiku Yunani. 2 orang utusan. Sampai nek nyetel Yasin terjemahan mesti tahu krungu bolak-balik 2 orang utusan. Meskipun yang kene iku nanti ada perselisihan di antara ahli tafsir, cuma jumhur ahli tafsir iki tafsirane. Jadi 2 orang utusan. Nabi Isa ngirim 2 utusan ning gone Intokiyah, yaiku Yunani. Idza arsalna nalikane ngutus sapa ingsun ilaihim maring ahlul qaryah ning gone negara Yunani mau ning gone Intokiyah mau. Isnani ing rong utusan loro fakadzabu mongko ndustakake sapa penduduk negeri mau huma ing karone utusan didustakan nggih. Fazazna mongko nguatake sapa ingsun nggih, sapa ingsun bisalithin kelawan utusan sing nomor 3 dikuatno dikirim utusane sijine. Faqalu mongko padha ngucap sapa utusan 3 mau inna ilaikum mursalun. Inna sak temene kita ilaikum maring sira kabeh iku mursaluna nggih, pira-pira wong kang den utus. Qalu padha ngucap sapa penduduk negeri. Wis utusan loro wis didustakan ditambahi sitone isih didustakan. Jadi utusan akeh lah nek trae wong kafir yo gak gelem iman, jatahe gak iman wis gak percaya ditekakno akeh lah gak percaya meneh mukur wong sitok. Kalu padha ngucap sapa ashabul qaryah nggih, penduduk negeri mau, ma antum ora ana utawi sira kabeh iku ilha basyarun. Kejaba menungso biasa, mitluna semisal kita. Kowe ya menungso padha mbek aku wae kok. Ngono. Ngono wae te, kowe iki menungso padha mbek aku wae. Iki utusane Nabi Isa. Tapi nabi-nabi liyane pun gak Nabi Isa, Nabi Muhammad tuh ya dikono-ono padha wae, kowe ya menungso biasa padha wae ngono. Dadi wong kafir iku wis meh-meh padha kaya biyen-biyen iki dalihe iki meh-meh padha. Ya engko agamane melok nek agamane nek moyang wis meh-meh padha, persis pokoknya persis. Sampai sekarang pasti masih ada hal-hal yang seperti itu. Alah kowe iki lho sapa ngono. Ngono wae reng kadangan. Kebiyen pas aku kaya ngono-ngono kuwi saiki ada ngajak-ngajak aneh-aneh bareng kan ngono. Ya Mas Ato ya. Iya. Padahal dia sampeyan akhirat gak roh bedane sing bertauhid mbek gak. Bedane ya adoh.
Wa ma anzala lan ora nurunake sinten Ar-Rahman Allah Subhanahu wa taala ming saen sange suwiji-wiji in antum nggih. Ora ana utahe sira kabeh iku illa takdzibun kejaba goroh kabeh. Kowe iki lho bohong iki. Ndabel iki bodoni. Ora ngandel akhire gak iman. Qalu padha ngucap sapa utusan mau qalu rabbuna ya'lamu qalu rabbuna nggih. Qalu padha ngucap sapa utus marang Rabbuna utawi Rabb kita nggih. Iku ya alamu weruh sinten Rabb kita. Rabb kita iku roh. Allah ngerti. Inna satemene kita ilaikum maring sira kabeh iku lamursaluna temen-temen pira-pira wong kang den utus. Dadi wis aku iki bener-bener utusan. Ora ngandel lah Allah ngerti nek aku bener-bener utusan. Wa ma alaina ilal balagul mubin iki lho. Wa ma alaina ora ana iku alaina ngatasi kita illal balagu. Kejaba nekake to nyampeake risalah nggih. Al mubin ingkang nyata. Moko nyampekno risalah sing nyata. Nek diterangno asline risalah iku yo nyata. Nek iku kleru wis nyata. Nek diterangno danyang-danyang kleru ku asline diterang tauhid yo nyata ketok. Tapi tetep gak iman. Asline dhewe wis arep percaya. Rata-rata arep percaya tapi gengsi mbah piye ngono. Rata-rata ngono. Terus bareng ngono dikandani ngono. Ya qalu ngucap sapa ashabul qarya inna tatayyarna bikum. Nah iki lho. Inna tatayyarna bikum. Inna satemene kita iku tatayyarna nggih, sial sapa kita nggih, tampa ala sapa kita. Tasya'amna nggih tegese ngrasa ala sapa kita, ngrasa sial sapa kita. Bikum kelawan sebab sira kabeh. Oh, kita iki sial mergo sampean iki ajak-ajak ning gone Tuhan saliyane Tuhan kita. Jadi dianggap dhek siale perkara Tuhane dhek marah, perkara ana wong ajak-ajak ning gone sesembahan liya ngono lho maksudnya. Ngerti maksudku ya. Jadi ana utusan iku nggarai Tuhane dhek niku marah ngono lho. Akhire dhek kena sial. Nah, nek gak nang mire kok kene, wah iki malah sial terus ngono, gampangane ngono. Perkara Tuhane dhek marah, muga dhek ape dijak ana wong ngajak ning Tuhan selain sesembahane dhek, selain berhala iku mau. Lailam tang tahu lamun ora mareni oleh munyeru gak leren kelem ngajak ning Tuhan selain berhala, selain Tuhanku ngono berhala. Lanar juman nakum mongko temen-temen balangi sapa balangi temenan mongko temen-temen balangi temenan sapa kita kum ing sira kabeh tak balangi nggih dirajam kan balangi Pak dadi ana hukum rajam dibalangi nggih mulane ning kene diarani bil hijarati kelawan watu diwalang itu kene gak gelem leren sik dakwah wae tak antemi watu nah. Wala yamassannakum lan ngenani kum ing sira kabeh minas ing kita adzabun. Apa adzabun siksa alimun kang pedhi. Terusan jawab ape dibalangi jawab putusan mau qalu ngucap sapa utusan to irukum utawi siale sira kabeh nggih. Iku makum sertane sira kabeh. Sukmukum yakni tampa olone ngrasa siale sira kabeh iku makum sertane sira kabeh. Kena apa? Kok sertane sira kabeh bi kufrikum kelawan sebab kufure sira kabeh gak nampa utusan iki lho kufur oleh kafir lho sing gare sampean sial ora perkara kok utusan teko iku. Jadi gendise iku ceritane iku nggih setelah kula baca banyak tentang cerita-cerita tentang tafsir dari Yasin ini ternyata itu ceritane nek runtute ngene runtute. Runtute iku dadi Nabi sapa? Nabi Isa ya, Nabi Isa itu ngirim utusan, 2 orang utusan. Jadi namanya berbeda nggih. Kula pas tafsir kula catetin namanya kan nek sing ngarane namane iku Yahya mbek Bulis sing utusan pertama, sing ya utusan pertama iku ana Yahya mbek Bulis, terus disusul utusan ketiga jenenge Samun. Iki satu riwayat nggih. Nek teng Ibnu Katsir niku apa ku jenenge iku ada 2 versi nek gak salah nek jenenge Sadik mbek Saduk mbekan sing ketiga Salum jenenge. Jadi nama berbeda. Jadi umpama ana ustaz nerangno namane sing endi sing ndi wae ya memang ada perbedaan dari sisi nama. Memang cerita sejarah. Terusan ning gone sejiriwat jenenge Samun mbek Yohana mbekan Paulus. Jadi sing ketiga Paulus. Jadi kita ambil Yahya mbek Bulis mbek Samun ya luwih gampang. Aku luwih gampang kowe muni, tapi perbedaan pendapatnya. Jadi
Ketika iku Nabi Isa ngirim utusan ning gone Intokiyah nggih. Ngirim utusan ning gone Intokiyah jenenge Yahya mbek Bulis. Iku au kamakol utawa liyane neh lah, au kamakol. Yahya mbek Bulis dikirim ketika sampai ning gone Intokiyah ketemu seorang laki-laki yang dalam satu riwayat laki-laki mau buta. Dalam riwayat lain duwe penyakit lepra, Pak. Akhirnya setelah ketemu didakwai laki-laki tersebut didakwai, laki-laki tersebut didakwai dikongkon masuk Islam, kongkon bertauhid, kongkon nyembah Allah tok kon ninggalno berhala lagi iku mau. Mergo ning gone Yunani iku mau wonge penyembah berhala. Ketika dhek kondo nek aku iki utusan nggih, aku iki utusan dikongkon menyeru kon dakwah ning kene, kongkon nyembah Allah Subhanahu wa taala sing esa, kon ninggalno sesembahan saliyane Allah. Terus buktine apa kowe ngaku utusan? Duwe bukti ta ora ditakoki. Wong lanang iku muni ngono. Wong lanang iku wong lanang terkenal ahli surga wong lanang iki akhire. Langsung masuk surga engko akhire wong lanang iki. Langsung bareng ditakoki ya, bareng takoki buktine apa nek utusan. Langsung buktine dekne iso nyembuhno wong sing motone picek, iso nyembuhno penyakit lepra. Terus mukjizate Nabi Isa kan ngono. Nah, iki anak buah Nabi Isa. Hawariyun, teman dekate, sahabat dekate Nabi Isa. Ketika itu akhirnya wong loro iki berdoa, Yahya mbek Bulis berdoa nggih, dua orang utusan ini berdoa. Sampeyan kok nebar cerita iki coba baca terjemahan surat Yasin kok lak memper iki ceritane persis. Cuma iki tak urutno seolah-olah kaya kisah nyata urut ngono lho, dadi penak dirungokno. Jadi ketika dekne iku apa? Ketika wis ngono terus berdoa kan, ternyata iki orang yang penyakit lepra dalam satu riwayat yang dia buta kan. Akhirnya sembuh. Nah, ketika sembuh dia langsung beriman, tapi kemudian Tuhan pergi beribadah di tepi kota, nenggoni di gua di tepi kota orang ini. Jadi dia beribadah khusus, dia orang soleh, jadi orang soleh, dan dia juga bekerja satu riwayat ono bekerja tenun, riwayat lain bekerja tukang nyelup. Riwayatnya kayak ono nyelup kain, Pak. Jadi setiap dia bekerja ya apa? Separuh dari hasil kerjanya disedekahkan. Luar biasa, orang soleh dia. Ya. Terus berjalan terus wong iki, akhirnya anggrono wong ditambani kan dia dakwah mbek wong didakwani, akhirnya terkenal rame ning ngene kota kono. Krungu antek krungu rajane. Raja Intokiyah krungu akhirnya dipanggil wong loro iki. Dipanggil ditakoki, jawabane padha wae, rajane dijak nyembah nggih Tuhan dijak ninggalno Tuhane, dijak ninggalno berhala-berhalane, dijak nyembah Allah Subhanahu wa taala. Dia menapa ana Tuhan saliyane Allah taala ngono. Akhire raja gak trima, gak usah diinterogasi, langsung dilebokno penjara. Langsung dilebokno penjara, ndekemne penjara. Jadi dia di penjara itu lama. Di penjara terus akhirnya ketika dua orang utusan ini di penjara, Nabi Isa krungu. Nah, akhirnya Nabi Isa ngirim utusan yang ketiga iku mau. Lho kan ngono kan? Ngirim utusan yang ketiga dipilih kepolone sahabate sing teman dekate mau, Hawariyin. Dipilih dikirim. Dalam suatu riwayat jenenge Samun, Mang. Liwatane apa Paulus, Mang. Nah, mungkin saiki dadine Paulus tapi ya mungkin ngono. Padahal Paulus itu rubah ajaran Nabi Isa lho. Ya mungkin awalnya kan dari ini ngambilnya mungkin. Paulus jenenge. Ya niku Paulus niku. Terus akhirnya dikirim yang kedua. Ning riwayat liyan Samun jenenge. Akhirnya budal ning gone Intokiyah nggih. Bareng tok negeri Intokiyah, bareng tok kono. Tok kono iku kan wis krungu nek temane loro men di penjara. Dekne iku nyamar dadi yo etok-etok kaya wong umum ngono kuwi dhek gak ngetokno agamane. Gak ngetokno agamane dekne ning kono nyamar dadi wong pengen sedekah ning gone wong-wong sing di penjara. Pengen petuk iki mau, pengen petuk koncone iki mau. Yahya ambek Bulis iki mau. Akhirnya karo Safir nek ngarani apa iku jenenge iku penjaga sipir ya. Sipir penjaga apa? Penjaga penjara. Iku diizinno dhek sedekah roti ning gone wong ning penjara. Dhek akhirnya ketemu sapa? Ketemu kancane sing di penjara loro iki. Ditakoki terus ceritane piye kok iso di penjara? Cerita dhek dakwah terang-terangan kan. Dakwah terang-terangan pokoknya harus bertauhid. Danyang-danyang iki ora ana gunane. Danyang-danyang iki ra iso apa-apa, ora mandoroti kan ngono. Terang-terangan nek dakwah.
akhirnya ketangkep kuwi kan ngono. Akhirnya cara mono ketangkep. Jadi dia terang-terangan gak nyamar. Akhirnya jarine sing utusan ketiga iku mang kowe iku kesusu. Kowe gak ngerti al ajalatu minasyaiton. Kesusu iku kanggone setan. Kowe iki ibarate ya duwe anak cilik dakwah lagi pertama, duwe anak cilik terus mbok pakani roti. Adone pakanane susu yo malah rusak dakwahe ngono. Iki sing ketiga rada pinter, sadhe lebih licin ngono. Akhirnya dia nyamar. Iya, jadi nek ibarat bayi dipakani roti utawa pakani sego. Yo bayi iso malah mati le. Dakwah ora ngarah berjalan. Ngono lho maksude ngono. Mulane nek dakwah iku kudune yo duwe siasat. Nah, maksudnya ngono duwe siasat. Akhirnya sing utusan ketiga imang yo. Iku termasuk termasuk pengetahuan kita dengan sejarah ini kita pun dakwah pun harus ada siasat. Dakwah iku delok-delok dhisik ngono didelok-delok. Wis wayahe ta urung kan ngono. Dalam hal iki wis wayahe ta urung. Dalam hal iki wis wayahe ta urung. Apa perlu ditahan dulu? Kan ngono. Bukan berarti kita tidak mendapat, kita menahan dulu kan bisa, menahan dulu. Wis wayahe ta urung. Ada siasat dakwah itu memang harus ada. Memang semuanya itu ada politiknya. Iya, politik semua orang pasti berpolitik, semua tokoh pun pasti berpolitik, bukan berpolitik praktis nang nggone pemerintahan, bukan. Politik bagaimana sesuatu yang akan dia sampaikan itu diterima. Dengan meskipun pada akhirnya kadang nggak diterima, memang itu takdir Allah, yang penting kan kita sudah menjalankan dan baik ngono lho. Nah, berusaha paling tidak sudah berusaha dengan baik. Iki kesusu al ajalatu minas syaiton. Kesusu itu termasuk dari setan. Akhirnya dene wis bar nilikine penjara metu neh dhek nggawe sesuatu sing sekiranya dhek mencari perhatian penggawa-penggawa kerajaan. Akhirnya dhek dadi wong kono, dari wong dekate penggawa-penggawa kerajaan. Akhirnya dhek terus dhekne berbuat baik ning gone negeri kono sampai dia itu terkenal orang baik, dhek sampai ning kono dipercaya karo raja. Oh, ana. Iya perjuangannya lama iku sampai dia termasuk orang kepercayaan raja dan enggak ada rahasia antara raja mbek dhekne. Saking pintere wonge nyamar. Barang wis dekat mbek raja iku mang dhek takok. Wahai raja, gamane corone aku krungu-krungu iku ana wong loro saka luar negeri cara saiki ngono, di penjara. Iku ceritane piye? Kan ngono dekne. Terus diceritakno, apa ya wis gamane apa wis mbok introgasi cara kene kan ngono. Apa dhek niku punya kesalahan apa ora, bener apa ora kan ngono. Ya urung rajane ngono. Ya urung. Terus dhek akhirnya memohon coba lah njoke ditokno, ayo dijak ning gone tempat terbuka, engko aku sing nakoki. Kan ngono. Dhek kan bolone raja wisan wani ngono. Engko aku sing nakoki. Ceritane lumayan nih. Bareng tenan rajane setuju wis teman dekat ya wis orang kepercayaan lah wisan. Wis pleke lah akhire wong ning penjara loro ditokno. Dene sing nakoki. Barang ditakoki jawabane padha wae sisan. Gampane dijak ninggalno berhala-berhala iku mau, jak nyembah Allah sing esa. Akhire terus ditakoki karo utusan ketiga iku mang sing nyamar mau. Terus apa kowe ya ndek bukti? Ngono. Apa kowe ndek bukti nek kowe iki bener-bener utusan. Terusan ya terserah raja piye. Ngono. Akhire raja mek bocah cilik sing buta kawit lahir. Buta kawit lahir. Wes iki nek iso gamane rajane ngono. Akhire berdoa wong loro imam berdoa, wong loro sing penjara berdoa, bareng berdoa langsung bocah cilik iki mang langsung waras mripate dadi ngerti, dadi roh, dadi bisa melihat malahan. Wah, kabeh kaget. Dadi wong nang kono kaget kabeh. Dadi sing ndelok nang kono kaget kan. Wah, akhire ya wis ngono. Akhire jarang percaya. Raja isih njaluk bukti. Akhire rajane ya wis nek ngono tak jak ning gone wong sing wis mati iki ana wong mati 7 dina urung dikubur. Mati 7 dina. Mati 7 dina urung dikubur. Ya. Perkara ngenteni anake teko. Akhire dijak rono ternyata wis mambu. Wis badhek. Badange wong-wong liyane, wong-wong kafir liyane iku bolo-bolone raja ngguyu cekekekan ngonyek. Badang ngene kok ape diuripno ngono. Ngonyek pisan. Gamane badang ape diuripno. Biae ngono cara ngono wis ngonyek lho, Pak. Ngonyek pisan. Akhire tenan. Wis badang wis akhire wong loro emang berdoa, terusan sing utusan ketiga emang ya melok berdoa di dalam hati. Ceritane ngono.
Iya, dibantu berdoa di dalam hati. Sing Paulus kali. Kenal Iya niku. Kenal wis kenal, ambek sing loro mang to. Wis kenal rajane tapi urung denger. Mulane engko iki kan akhirnya kata-katane Al-Qur'an iki engko sing apa iku mereka mengatakan kami iki utusan dari Allah, kami iki sing utusan dari Allah iku sing wis bertiga iku kok ngomong ngono akhirnya. Ngaku wisan perkara konangan. Konangan kok. Konangan. Terus akhirnya ketika wis berdoa ya wong telu iki berdoa. Bareng berdoa ternyata tangi tenan. Wong mati sing wis bosok mung tangi tenan. Mulane mukjizate Nabi saya termasuk nang wong mati gak wong mati biasa, wong mati wis bosok bareng cara ngono ceritane iku. Meskipun ning kene iku ada perselisihan ulama juga ya namanya cerita wis biasa ada perselisihan ulama, tapi itu sebagai contoh. Bareng ngono. Bareng wis tangi terusan ditakoki raja iki kok iso wis mati pirang dina kok iso tangi kene apa? Aku wis mati. Oh, dia langsung ceramah. Wahai kaumku, aku wis mati ana 7 dina. Aku disiksa ning kono. Ngono ceramah ngono, aku disiksa ning kono nang padha iman kembek utusan-utusan ambek wong telu iki. Ngono nang padha iman mbek wong telu iki. Rajane kok kaget. Wong telu sapa? Ya kan ngono. Kok kaget wong telu sapa? Terus dididingi iki. Ternyata Paulus sing wis kemarin melok dididingi. Aku iya langsung ngono akhirnya kowe pendusta ya ngono. Kowe wong telu rene kabeh iki ternyata pendusta. Ke bohong ke gak utusan, malah gak iman, malahan gak iman. Langsung akhirnya terjadi perdebatan, akhirnya mereka iki mang tak balangi watu iki mang akhirnya kan ning ayat Al-Qur'an tak balangi watu mang tak rajam iki mau. Iku mang setelah konangan iku. Apa yang rajamnya setelah konangan wong telu iki. Wong telu akhirnya ape dirajam pe diantemi watu. Kan terjadi gegeran rame. Ya. Terusan ning kono ini kene kan ning gone ayat Al-Qur'an kono ana seorang laki-laki yang datang dengan bergegas-gegas kan bergegas-gegas dari sudut kota iku mang dari desa iku mang. Ternyata sapa iku? Habib An-Najjar kan. Habib An-Najjar jenenge. Sing pertama ditambani mang lho. Sing pertama ditambani sing wis iman mang jenenge Habib An-Najjar. Nah. Ada yang mengatakan lepra, ada yang mengatakan buta, Pak. Ya antarane kuwi memang mukjizate kan kuwi. Nah iki ning kene terusan bareng wis rame-rame kan ternyata wong Habib An-Najjar sing wis disembuhno sing iman pertama kali mau krungu kan ngono. Terus ning kene ayate kan ngene, wajah amin aqsal madinati rajuli yas'a nggih. Wajah lan teka min aqsal madinati saking apa iki saking apa iku pucuke kota yakni desa nggih, ujung desa sapa rajulun wong lanang nggih. Yas'a hale gugup, bergegas-gegas budal. Terus dia qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Wahai kaumku ikutilah utusan-utusan itu kan ngono. Ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Ikutilah mereka utusan itu yang tidak mengambil upah dari kalian. Jadi kirimlah utusan yang tidak mengambil upah. Mulane ustaz ana sing ngarani gak oleh dakwah ngambil upah kadang-kadang. Iya, iku utusan sing jos tenan ngono. Dakwah jos tenan gak ngambil upah iku nek gelem. Iya kudune ngono. Justru malah bondo. Kan iku akhirnya datang ke ujung kota kan jenenge Habib An-Najjar iku. Datang muni ngono, "Wahai kaumku, ikutilah orang yang tidak mengambil bahasa." Gak langsung ngono ning gone ceritane dhek ngene. "Wahai kaumku, ikutilah utusan itu." Coba bayangkan ngono, ya. Bayangkan ada orang luar negeri, luar kota ya toh, sampai dakwah sampai di sini, jika itu tidak benar, itu tidak mungkin. Karena apa? Mereka ikhlas tidak mengambil upah. Mereka dengan bondone dewe, hartane dewe, dengan biaya sendiri, biaya hidup sendiri. Ya datang dengan biaya hidup sendiri, kalau itu bukan kebenaran dari Tuhan tidak mungkin. Coba sampean ngono. Coba ke kaum kabeh iki umpama sampean kongkon dakwahno agamane sampean nyembah berhala iki, terus sampai luar negeri gak dibayar, gelem apa ora? Dijak debat dhisik iku isan. Gelem ta ora ngono. Jaban dhisik dadi ikhlas gak dibayar termasuk bukti dari itu kebenaran. Malah ngono iku. Ya kan? Jadi kau memang dijak debat ngono, dijak ilmiah lah ya, dijak ilmiah. Ilmiah nek panceno iku gak kebenaran, nek panceno wong iku goroh dusta, lah opo ado-ado luar negeri gak dibayar lho. Kan lah opo? Nek gak ono iku bener-bener dari Tuhan. Jadi ngono ceritane ngono bareng ngono iso lho
Kowe berarti iman mbek Tuhane utusan iki berarti ngono. Malah ngono. Terus nek ngono tak pateni kowe. Nah, akhirnya ternyata tak rajam juga. Akhirnya dibalangi watu nganti mati. Habib An-Najjar akhirnya mati. Kok 4 orang. Enggak, Habib An-Najjar. Habib An-Najjar sing menyeru kaum dhewe mati. Diantemi watu terus meninggal. Ya, langsung ning kene disebutno kan, ketika meninggal langsung dia masuk surga. Habib An-Najjar. Jadi dia akan meninggal. Terus ketika Habib An-Najjar itu meninggal, itu Allah wis gak ngirim utusan neh, gak diperingatno neh, langsung ditekano adab. Adabnya berupa satu teriakan nih, satu teriakan langsung mereka itu meninggal mati. Satu teriakannya itu dalam satu riwayat teriakannya malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril memegang 2 pintu masuk kota langsung berteriak, langsung seluruh isi kota langsung meninggal. Ini kan nenek satu teriakan saja kan. Luar biasa. Malaikat. Oh, ketika dia ini dirajam diantemi ning kene ana ngene tak golekno. Ben ringkes ngono. Lho. Ketika dia sudah dirajam langsung karo Allah dijadikan ayat bahwa ketika dia sudah meninggal ya setelah meninggal Allah berfirman intine qila dukhulil jannah, dikatakan kepada Habib An-Najjar masuklah surga. Ya kan ngono. Terus qala berkata Ibnu Najjar ya laita qaumi ya'lamun. Kan surat Al-Yasin kan ngono. Ya laita qaumi ya'lamun. Seandainya kaumku ngerti. Ngerti nek aku mlebu surga. Ning kene enak iman mbek utusan telu iku enak, mlebu surga ngono maksudnya. Seandainya kaumku ngerti. Kaumnya gak ngerti sing balengi dhek malah disiksa akhirnya gara-gara mateni Habib An-Najjar Allah langsung murka. Ya kan ngono. Ya, apa iku qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafarali rabbi wa ja'alani minal mukramin. Nah, dia dimuliakan oleh Allah disebabkan beriman kepada 3 utusan, Bang. Terus dia dilempari karo masyarakat, dimasa. Dimasa ora main-main lho. Sampeyan dakwah terus dimasa terus mati ngene ngono. Dan ana cerita sing memper iki jenenge Hudzaifah Ibnu Mas'ud ning jalan zaman Nabi itu. Jadi Nabi Muhammad dulu kepian Hudzaifah Ibnu Mas'ud itu ketika sudah masuk Islam, dia itu ingin mendakwai, dia termasuk dari suku Kudet insya Allah enggak keliru. Jadi berhalanya Lata mbek Uzza. Jadi dia disuruh mendakwai, bukan disuruh, dia minta izin kepada Rasulullah untuk mendakwai kaumnya meninggalkan Lata mbek Uzza. Dari Rasulullah kok nek dipateni piye? Jawab dhekne, kaumku iku nek roh aku turu wae, ya aku turu wae gak wani nggugah. Berarti kan tokoh disegani. Tokoh disegani. Jadi tokoh disegani masuk Islam mulane sampean mau tokoh disegani lah ngerti sunah dakwah urung tentu ditampa. Ya umpama gak ditampa ya ikhlas wae ngono. Mau gak ditampa ikhlas, sabar. Kan ngono ya. Iki nggugah gak wani saking diseganine. Akhirnya apa? Akhirnya ya wis gak apa-apa cara Jawane Rasulullah ngono wis gak apa-apa budal dene budal ndak wae wae kaumku. Sekarang tidak ada kemuliaan bagi Lata, tidak ada kejayaan bagi Uzza. Marilah kita menyembah Allah Subhanahu wa taala yang esa. Dia dipanah teko duduhan karo kaume dipanah mati. Pas ceramah cara ngono mati. Bareng mati Rasulullah krungu jare Hudzaifah ini persis yang ada di cerita surat Yasin. Laki-laki di cerita surat Yasin. Sama berarti Hudzaifah langsung masuk surga seperti ini. Sama ketika mendakwai kaumnya langsung dipateni. Jadi Rasulullah ngono. Dia persis seperti laki-laki yang ada di cerita surat Yasin, berarti Habib An-Najjar. Jos ya ceritanya ya. Oh no. Duh, cerita-cerita ini nek dikupas jos aja nih, cuma kadang-kadang dibocah-bocah tok. Niku putrane Ibu Maksud apa? Putrane. Wallahu alam nek ning cerita aku ning bacane nggone tafsir Ibnu Katsir iku ya pokoke Hudzaifah Ibnu Mas'ud ning mboten kletu. Kula nate nyatet tok. Hudzaifah Ibnu Mas'ud ning mboten kletu. Bacane. Oh mboten Hudzaifah, Urwah. Urwah Ibnu Mas'ud keliru nggih. Urwah Ibnu Mas'ud As-Saqafi. Urwah Ibnu Mas'ud
As-Saqafi. Jenengan nek pengen ngertos anune mungkin ning gone anune ana dhewe. Nek kula mboten ngertos kula. Kota Antioquia itu masih ada sekarang di Yunani. Kenapa? Nama kota itu. Intokiyah masih ada ya? Berarti di Yunani bener ya? Antioquia. Masih ada. Jadi ikut ceritanya ngono. Jadi makanya kita itu pun memang di samping dari pelajaran ini kita pun yang namanya berdakwah pun itu harus pelan-pelan, nggak masalah. Dan ketika kita berdakwah harus ada siasat juga, nggak harus berarti yang penting benar. Ya memang benar, cuma kita harus ada istilahnya ono unggah-ungguhe bereng piye carane dakwah itu bisa diterima. Meskipun nanti pada akhirnya tidak bisa diterima kan urusan yang lain. Yang penting kita sudah berusaha dengan baik. Dan apabila kita berdakwah tidak diterima dari hasil ini, meskipun kita seorang tokoh, ya sudah kita ikhlas dan sabar saja. Karena tokoh-tokoh yang dahulu yang lebih tokoh dari kita aja tidak diterima. Karena apa itu sebenarnya hanya ujian saja. Tanpa tokoh pun orang bisa masuk Islam. Tanpa tokoh pun orang bisa bertauhid. Itu memang Allah yang memberi hidayah. Kita kan menjalankan hanya mencari pahala saja, mencari ridho Allah saja, ngono tok. Gelem berdakwah wis entuk ridhone Allah Subhanahu wa taala, ngono tok. Oleh ora oleh, ditampa gak ditampa, yang penting awake berusaha piye isite ditampa. Kok ternyata tidak ya ndak apa-apa. Kan penak. Kan lega dadine. Ora kredah-kredah. Gitu, ya, Pak. Iki panjang iki saja sini. Bon, kita terusnya cepet ben bar iki kok. Engko iki bar sak bab iki sampeyan ganti bab meneh kok. Jadi iki ceritane qalu ta'irukum ma'akum. Jadi perlu dicatat al ajalatu minas syaiton. Kesusu iku termasuk dari setan. Mulane ning gone ati ana kesusu oleh kae apa termasuk ana dhewe nika.